Iki dino pertama Suri mlebu sekolah. Suri budal karo ibune. Kantor ibune satu arah karo sekolah Suri. Suri lan ibune padha mlaku cekatan menyang sepur. Akhire mereka wis tiba ing stasiun. Lorong kereta saka adoh katon lenggang. Aduh, koyone sepur isu iki telat. Ibu Suri ngecek jam tangan digital ing lengene. Ibu Suri menekan layar sentuh ing ono ing pergelangan lengan, ono telepon mlebu. "Halo Bu, wis tekan ndi?" Suara wong lanang terdengar. Wong lanang kuwi bapake Suri. "Isih ing stasiun." Suri tangine telat. Ibu Suri wangsuli. Terdengar suara ketawa. "Ora apa-apa Bu, iki dino awal sekolah. Mestine akeh sing telat. Aku bisa ngomong karo Suri, Bu." Ibune nyopot jam tangan ing lengan lan diparingke marang Suri. "Bapakmu arep ngomong." Suri mengangguk lan nrimo jam tangan mau. "Halo Princess." "Bapak!" Suri berseru senang. "Piye kabarmu dino iki, Nduk?" Suri langsung cerita panjang lebar. Wes 3 bulan, bapak Suri kerja ing luar kota lan durung balik. Suri mung hubungan saka handphone karo bapake. "Jam istirahat bapak arep entek, Nduk. Bapak kudu bekerja." "Yah," Suri kecewa. "Ayolah Suri, bapak minggu ngarep mulih. Bapak iso dolan karo Suri selama seminggu. Dewe iso ngunjungi kolam air mancur, taman bermain, atau mall. Kowe bebas milih, Nduk." "Sepure teko ya," ibu menyela. Rangkaian lorong sepur katon saka lorong ing ujung stasiun. "Bye, Bu." "Suri, semangat sekolah, Nduk." "Bye, Ayah." Suri menjawab ora semangat. Nalika ing perjalanan, saat para penumpang asyik karo kesibukane dhewe-dhewe, sepur teko-teko ngerem paksa. Percikan geni nyembur saka roda sepur. Ora iso nahan keseimbangan, lorong-lorong sepur saring tabrakan. Sepersekian detik, para penumpang padha jatuh berseru panik lan berteriak ngeri. Sepersekian detik, lampu sepur padam, uga lampu penerangan ing lorong sepur. Lorong sepur peteng. Ibu Suri panik goleki Suri. "Apa sing terjadi?" Suri takon karo ibune. "Ana gempa bumi. Ayo awake dhewe ndang metu saka sepur." "Kabeh penumpang ndang metu," petugas sepur berseru. Sakwise metu saka sepur, Suri menatap keadaan sing kabeh wis ancur. Keadaan wis kacau. Para penumpang padha saling bantuni supaya iso selamat. Akhire, Suri wis arep tekan ing jalur darurat. Suri ngegem tangan ibune. "Gempa susulan!" Petugas sepur bengok banter. Tanpa dikandani kaping pindho, puluhan penumpang melayu. Ibu Suri narik lengene Suri. Gendeng ambruk nindihi penumpang sing berlari ing mburi. Puluhan tertimbun urip-urip. Mung welasan penumpang slamet. Pas wis tekan jalur darurat, ana seorang anak lanang. Dhewean sing uga slamet. Nanging bapak ibune wis tertimbun reruntuhan gendeng. Pas nglewati jalur darurat, ana gempa susulan meneh. "Suri, ayo melaku!" Bengok ibune. "Nggih, Bu." Suri melayu ing ngarep ibune. "Aja mandek, Suri." Ibune wis kehilangan keseimbangan lan bengok terakhir kaline. Awake ibune wis tiba karo runtuhan gendeng. "Ibu!" Suri bengok lan ingin nyelametke ibune. Nanging ana anak lanang mau sing narik tangane Suri. "Melayu, kabeh gendeng meh tiba." Anak lanang kuwi maksa narik tangan Suri ben melayu lan akhirnya berhasil metu saka jalur darurat. Sejak saat kuwi, Suri dadi yatim piatu. Mergone, bapakne uga kena gempa lan tewas. "Yen durung ana panggon nggo tinggal, kowe iso nginep ing rumahku ndhisik," ucap anak lanang mau sing jenenge Hujan. "Ora perlu repot-repot," jawab Suri. "Ora napa-napa, nginep ning omahku ndhisik ae yo." "Ya wes, matur nuwun sangat ya Hujan." "Sama-sama." Akhire Suri nginep